Nope. Nope, come on, come on. Nope. Whoosh, whoosh, whoosh. Kalem, kalem. Oke. Jadi, langsung menggurita, kenaman. Aduh, gulukut. Yaik. Biasa itu. Kira kerungu paling. Sat setis, umpan lumut halus. Ceng, aku lebih berpisah wis orang kere ane lagi wis taket telur, taket kabel Wush, wush, wush. Kalem, kalem. Oke. Jadi, langsung menggurita, ben aman. Aduh, gulukut. Yaik. Kancane setrek iki. Pak kula kuwi. Hah? Pak ku. Yo lah, kupan tipu to. Sayang. Iki masih sakira masih istimewa masih istimewa. Wah, narik nah iki. Cilik masih. Iwake rapat karo dhewean mangan masih iki. Keselen dolan iwake. Narik nah kancane. Narik nah. Norak narik cah iki kancane. Tarikane gedhuk.